Mau napa? Wonten pamundutan napa? Prahmen. Pramene napa lho? Apa, Lek? Manut panjenengan kula ya. Napa nggih? Apa? Lara Jonggrang purun. Burun. Sri Tanjung Sri Sida Tanjung Paksa. purun. Niku mawon. Napa? Sri Tanjung Sida Paksa jenengan dados Sida Paksa. Niki Sri Tanjung. Niku mengke rak critane jenengan tindakan. Heeh. Lah ninggal Sri Tanjung. Tinggal Lah, utang ngono. Ternyata Sri Tanjung niku diparani kalih Prabu Silahadi Krama ajeng dipun perkosa. Heeh. Neng mriku mboten gelem. Mm-mm. Tapi jenengan kan napa jenenge? Heeh. Cemburu buta. Cemburu buta. Nah, mengke niku jenengan polo tenan. Ya aja ngono mriki drama kok. Loh, jenenge drama ki Ya ya. drama nek pertene ora siut tok le nyambut gawe ameng-ameng nyawa. Kudu totalitas Lah lho, kowe Lek. sing Tanjung kowe ae. Lah role dhewe-dhewe kok. Ayo nih ayo aku kok ya marahi. Iya. Sik lah panjenengan dapukane napa? Kula anu. Gedibal. Napa? Piye? Anu nggih ngoten mawon. Sri Tanjung. Kula apa jenenge? Abdi. Abdi. Taman jenengan Sida Paksa. Oke. Kerstane disiarke MC Rumiyin. MC. Oh iki dapuk anu ngrotel. Ya Ngerapel. apa bayaran double kok. Ya. Multi talenta kok. Ya. Anu Mataraman Mas. Lah, duduk. Iya. Nuwun para miyarsa. Wilujeng dalu, wilujeng pepanggihan kalian Brokadang Sriman Srimati Astabrata ingkang mijil saklatan kita nganjuk ingkang dalu menika minangkani pamundhut sakenjanipun pamungkati menawi inggih Ibu Sobiatun kepareng hambabar cariyos ketoprak dumadining kita Banyuwangi utawi Sri Tanjung Sida Paksa. Wondene paraga ingkang parang ayahe gati Ki Akbar Shah Alam dalu menika kapatah dados Patih Sida Paksa. Aku Princes Aprilia Sucipto Susuki dalu menika ngayahi dados abdi mantasaring Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenya nyi artis Never Ending Beauty Kota Klaten Mimin Angga Inggi dalu menika dados Sri Tanjung. Kados pundi godheng sandiwara ketoprak ing dalu menika sugeng midhangetaken. Piong-piong caket rek topi. Gusti Putri panjenengan ingkang kula tresnani. Piye piye Kula wentah panjenengan awet rumiyin. Kula tansah tresna kalian panjenengan. Kula wastani kok jenengan kados sedih niku wonten napa to Gusti? Biyong abdiku kinasih. Sinasa sliramu kuwi bocah saka Karang Pradesan. Wis suwi tok nang kepatihan kene wis sawetara wektu nanging sliramu ora aku kaya dene pembantu utawa abdi nang Karang kok kaya dene keluarga pribadi biyong mulo dikrasan-krasan ing Taman Sari kepatihan. Kraos ngaten wong kalih panjenengan jenengan nggih gemati kalian kula. Ning ngerti kaya kang sliramu kandhakake mau. Yen atiku lagi sedih biyong. Wonten napa lho? Sapa to wong wadon sing tinggal bojone pitung condra suwene. Rasane kaya pulih pramene rasane kaya gatel meneh biyong. Mbok nggih ditumbaske seleb nek Jenenge gatel rasane ngatiku Kang Mas Patih Sida Paksa ngupati tumbaling negara ingkang awujud emas pitung plengkong gumbala telung gelung kuwi mau lho biyong muga-muga melu ndedonga. kula dongaaken mugi-mugi Gusti Kakung napa jenenge? Etuk gawe ngene Nggih. tenan lumayan ndedonga lho biyong. Nggih ngoten. Nek gustimu etuk gawe ateges sliramu melu ngemumukti wibawa Lah, nang kepatihan kene. Panjenengan ugi ndedonga mugi-mugi Gusti Kakung Silahadi Krama enggal kondur. Prenjake kaya gancer temen to kok cocok karo aku kondur biyong. Lho, menika kledang saking katebian. Menika garwa kinasih Kang Mas Patih Sida Paksa kondur Kang Mas. Aku lingsem biyong karo garwaku. Aku diambung mak dek dek dek. Sembah bekti kula Gusti Kakung. Nggih. Aja nyedak-nyedak yo. Iki sinyale lagi kuat-kuate.
Mikir sing wireless ono. Ya, Waduh, Yayi Tanjung. Kang Mas Patih injih. Biyong iki aku ngimpi apa kasunyatan to, Biyong? Kasunyatan menika Gusti Kakung Silahadi. Mentas wae dirasani karo Ingkang aku. panjenengan tresnani, ingkang panjenengan pun dangu kapan to? Aku kok rasane grogi kaya perawan meneh ya, Biyong. 7 sasi lho. Mbok menawa nek wong wedok liyane wis golek inceran liyane, wis golek nanging Kang Mas. Saestu menika garwa kula Kang Mas Patih sido paksa saestu to Kang Mas. Aja nangis, kowe nek nangis mesti nguyuh kowe mesti. Manut ya menika keblet pipis mawon sih dereng cek tekan kamar mandi pun tek tendalan lho Kang Mas. Iya. Iki abdimu apa Abdi kula- anyar? Menika abdi kinasih. Lah Abdi kok rumiyin jenengan pangling kalih kula niku pripun wong kula ingkang ngomong Gusti Putri pun dangu kok. Kok tak sawang kok malah ayu abdine. Ya niku ampun nalisir. Ceritane ayu kula, cerita jantor ayu kula bosok iki kula ceritane ayu. Kok malah ayu abdine. Tak Niki komen. jenenge wong jenenge iki lakon sandiwara kok. Mbok kula di anak 17 ngakuni ya perawan. Pun mriku Gusti Kakung sampun kondur dipun ladosi rumiyin. Kula tak wonten wingking rumiyin kersanipun mboten lingsem panjenengan. Ning kok ado-ado ya piye aja negake aku. Dipun sekejakaken Gusti Iya. Kakung. Soalnya aku rum siram jamas iki lho. Lah kelek. Tanjung rene yo. Injih Kang Mas. Muga antuk pengasih saka Gusti Ingkang Mahasih, aku bakal ana rembug sing bakal tak andharake marang Tanjung. Saestu Kang Mas. Heeh. Badhe wonten pangandikan menapa Kang Mas Patih? Nyidam sari kekidung memanis. Kok yo dadak gandrung barang kok. Mungkin dipun pirsani para abdi menika ora nyelingsem to Kang Mas. Lho, anggepen iki kabeh ora ana. Bumi iki anggepen nggur aku karo kowe. Namung kula kalian mandalem kemawon. Iya, mergo suwene aku ora ketemu kelawan jeneng sira wong ayu, sadurunge aku ngucap sing sing wigati tak gandrung dhisik. Ternyata wis suwe ora ketemu. Dasare agek digandrung padheran kula langsung kerem nggih Kang Mas. Anu kembut-kembut. Suwe rati jamah kok yo. Kaya kumbang kang amulat sekar. Nyampingipun nyun sewu nyampingipun nggih, anggenipun miranipun nggih. Soale aji ning diri ana kedaleng lati, aji ning salira wonten ing busana. Bojone sapa ta bojone Sri Tanjung? Oh, le nyalira busana mula becik. Iya. Kan menika nggawa jeneng oh daleme ngendi tok Nganjuk. Oh, wilayah Nganjuk saged tampi kanthi. Iya. Kang Mas. Ayo mlaku bebarengan. Astanipun Kang Mas grogi kula astu. Lah pancal. Nek ora mboten wonten juru taman lan mboten juru pangisepan mboten wonten taman iki. Juru pangisepan apa? Telek sandi menika mboten wonten. Oh mboten wonten, kok juru pangisepan kowe apa jeneng tak isep bun-bunamu. Kepengen ngisep madune. Apa sliramu isih duwe madu? Tasih Kang Mas. Hmm. Kang Mas Patih Sido Paksa. Heeh. Mbok pilih ing jagat menika mboten wonten manungsa ingkang bombong lan mongkot manahipun kejawi namung kula. Awit kula menika saged sesandingan kalian panjenengan Kang Mas Patih. Ayem yo nanti aku. Inggih sak lumayan bumi sak kurping langit menika Kang Mas. Sik to. Anu kukumu rong kok kethoki to. Menawa Wis tekan iki mang bawane. Heeh. Brengeng swara rom. Yayah manten kang lagya karon sih dansa. Wah. kalian kula peteki nggih Kang Mas. Aduh. Mesti saya kok ya saking ketebian. Sik to, kowe bareng nyekeli aku jarikmu kaya sing jengat. Saking sampun mboten saged napa jenenge hardane kanapson kula menika lho 7 sasi lho coba nek liyane ra ya golek kono-kono. Iya, Biyong aja ngandeng-ngandeng lho Biyong. Nggih. Cepakno tisu Biyong. Lho, enggak apa. Keringet menika lho. Wong biasane nggo sarung kok. Deni Ramamat Prana marang Kusumayu. Kleru Biyong kudu iki tisune. Lah terus Kok tisu magic iki garwaku Hei! sehat kok. Lah kok tisu kula pra iki lho Biyong.
Tisu menika sanes kagem Gusti Kakung. Tisu magic to kagem jenengan. Sedalutan bisa nendra renggang kula kinepyur pulut sayakti. Ngimpi apa aku garwa sing tak tresnani banget. Nyidam sarining tresno. Sak sampun penyan ngungrung kula. Lajeng pangandikan menapa ingkang penyan ketika wigatos kala wau Kang Mas Patih. Kabar kang sumebar pawarta kang wis warata kiblat 4 5 pancer. Kasinggihan. Ana kabar ingkang mawartake lamun jeneng sira Yayi Sri Tanjung kagungan rasa tresna karo Sinuwun Prabu Silahadi Krama. Satemah gandeng asmara senadyan mung sarana sesideman. Kuwi kabeh mau kabar kang kabur apa kabar kang kababar ing kasunyatan. Kang Mas Patih sida paksa. Piye wong ayu? Panjenengan ampun kegujengan lho. Bojo 7 sasi ora ketemu lajeng. Ngopeni swanten-swanten mbok bakul sinambi wara. Garwa ingkang kula tresnani panjenengan namung nang dalem Kang Mas Patih sida paksa. Ning iki kabar iki wis akeh sing ngrungokake. Kabar iki wis akeh sing ngrungokake, kepara wis manjing ana talinganku dhewe. Yen sliramu tumindak sedeng kelawan Prabu Silahadi Krama. Kang Mas Patih sida paksa. Heeh. Gene panjenengan pitados kalian kabar saking Mbok Bakul Sinambiwara saking Juru Trik Sandi. Iya. Mboten pitados kalian kula Sri Tanjung garwa panjenengan kang tuhu bekti tresna kalian panjenengan Kang Mas Patih. Piye abdi? Injih Gusti Kakung. Kondo Kang Walaka Biung apa Kang nudu mati ana ing Taman Sari Kepatihan Biung. Bendaramu apa tumindak sedeng? Ngaten Gusti Kakung. Kondo Walaka Biung. Kula seksinipun. Aseksine piye wong ayu? Kondo Prasaja Bilih Biung. Prabu Silahadi Krama menika leres tindak wonten kepatihan. Menika astunipun badhe gonjak Gusti Putri Sri Tanjung. Ananging Iya. Gusti Putri Sri Tanjung menika Heeh. nggih ngadosi Gusti Kakung. Mimin. Kok Mimin? Alah, Suki kok Suki. Sukimin Sri aja. Tanjung. Tanjung. Kang Mas Patih injih. Abdimu wae ngarani kowe tumindak sedeng lho. Abdi menika wonten pepengkeran mboten ngertos sajatosipun Kang Mas Patih. Lah abdi wae ngerti polahanmu karo Silahadi Krama nganti kaya ngono. Kang Mas Patih kula badhe matur walaka kalian panjenengan. Walaka piye? Ning ampun duka lho. Ora. Injih kasinggihan Sinuwun Silahadi Krama tumuju ing Taman Sari Kepatihan. Marani kowe. Ing sedya bakal gonjak kalian kula badhe mrawasa jasad kawula nanging Kang Mas. Kula tesih gemi tresna sejati iki tresna kula kalian panjenengan satemah kula boten ngladosi saestu sak randuning badan kula menika dereng kepok singgol kalian Sinuwun Silahadi Krama kula boten matur dura Kang Mas. Siti Silahadi Krama nyicipi kowe? Boten kula boten ngladosi saestu Kang. Nyenggol-nyenggol? Boten Kang Mas, menawi pesok kesinggol bakal kula beset Kang Mas. Kowe nangis mau beker. Mas Patih. Nanging atiku wis kadung catu. Kedang kepawadan menapa panjenengan pitados dan atur kula. Aja Panjenengan atur kula Kang Mas. dirungokne tangga. Panjenengan kesangeten lho. Lah kepiye to? Dakwe kang boten wonten jluntrungipun. Kula menika tresna kan panjenengan ora ngladeni wong lanang liya. Lah, Kula kira milik mulo bareng Kang Melok. Dados garwa Patih kula sampun matur nuwun. Aku tak mudhune kok. Jenengan iku dadi Silahadi Krama kok malah kalah karo wong wedok ki piye? Lah macane metu e. Lah jenengan ki kudune nek ngono kuwi langsung disabet. Wah, Lah wong wedok kancane sumaradene saking dene sing lanang. ditapuk-tapuk tenan. Dupak tenan. Aja mbantah karo wong lanang, Tanjung. Truk. Kang Mas Patih sida paksa. Ana tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Wong wedok sapa wani dumuk bathuke wong wedok sing dadi garwane nyawa totone nyatane
Nyatane. Kowe wong wedok sing kendho kembenmu, kowe wedok lelemeran. Apa Sri Tanjung apa duwe ayan? Menawi panjenengan sampun boten tresna kalian Sri Tanjung kula mbados boten dados menapa. Saestu kula boten dados menapa. Kawangsulaken dumateng tiyang sepuh kula nanging Kang Mas. Menawi panjenengan dakwa kula tumindak sedeng ngrucut pinjungipun lemer ngadosi prosanes kula boten tarimah Kang Mas. Monggo. Hukuming negara wis ngandharake. Sapa wong wadon kang gandeng karo wong liya sing dudu bojone nyawa kudu diilangi. Kapejana kula lila Kang Mas. Menawi dados menika mongko king penggalih panjenengan nanging kula saestu boten tumindak sedeng. Kula nggadahi atur. Menawi pusaka menika tumawaten badan kula. Lajeng badan kula kendalaken rah. Menawi getih menika nggondo bacin, nggondo batang ateges Sri Tanjung ladosi wong lanang liya lan tumindak lemer. Nanging Kang Mas, menawi getih menika nggondo arum, nggondo wangi. Ateges kula wanodya ingkang tasih suci ngugemi tresna kula kalian panjenengan Kang Mas Patih. Apa kowe wis samapta ing gati sawega ing diri nampa pusakaku? Sanes pusaka ingkang menika Kang Mas. Sanes pusaka ingkang menika takut. Pusaka sanesipun. Nek getihmu banger kowe luput. Nggih. Nek getihmu wangi kowe bener. Kula tasih suci lan ngugemi tresna sejati kula kalian panjenengan monggo kapejana kula lila. Lati pakarti kudu nyawiji. Injek, Yen Kang iya ya iya yen ora ya ora. Tampanana pusakaku mati tele. Lah Gusti Kakung panjenengan iku mbak ingkang saret. Gusti Putri pejah. Sik. Ikine sik urip. Walah ki mau tak kira gembol HP. Mati kok. Makan. Maksudnya posone aja ngene to, Pri. Gusti Kakung, Piye biung ban piye. Gusti Putri sampun pejah. Heeh. Ananging saderengipun kapejahi dening panjenengan kala wau. Kowe kok yo melok nangis lho. Apa? Menika Gusti Putri gadah piweling. Heeh. Piye piwelenge piye? Menawi rehipun getihipun menika nggondo wangi. Menika ateges Gusti Putri menika dereng tumindak sanes kalian priya sanesipun. Heeh. Menawi reh utawi getih menika kok gandanipun bacin menika teges Gusti Putri tumindak sedeng kalian priya sanes Gusti Kakung. Heeh. Mbok cobi menika Sik iki getih entek tak jupuk getih. getih teng mriki lho. Wo ning kene. Aku arep ngambu malah rasa-rasen. Loh, Pripun Gusti? wangi. Aku sing luput, kowe sing bener, kowe ora sedek. Dipeluk lho. Loh. Getih wangi biung ban. Menika teges Gusti Putri mboten tumindak sedeng to. Ora. Nggih, panjenengan rungkit to Gusti Kakung. Hah? Dirangkul. Mati? Nggih, diuripke meleh. Apa jek iso urip? Pun terapi kok nggih. Tangi. Ya digoleke apa dene ilmu sambung umur ngoten men kula durung wayahe mati ngoten. Tak uripke ngoten sik kok matangi tok kaya padak pitik gering. Bojo lho bendina dikeloni kok tangi. Iya, bendina dikeloni jare. Istrimu adalah ladang pahalamu. Mbok kaya kalingan nek dolak alik kae piye. Istrimu adalah lah Ladang pahalamu. iki ladange lemahe jembrot tok. Ayo tangi. Kawas mati. Wes ya bar iki. Nggih, sampun. Ning niku wae mangku pitutur lho. Nggih, pituture kados pundi Mbak Mimin? Wong wedok nggih nek garwane lagi tindakan nampa tamu etuk. Ning aja mlebu jero omah nek ora ana wong liya.
Oh. Yang ditakutkan itu meskipun tidak melakukan apapun yang ditakutkan fitnah di luar. Jadi dimang wonten dawuh niki bapakne nembe medal niku wonten kersa, wonten monggo ndak mlebu mah mumpung bapakne rane ngomah menika klentu. Terus nomor loro, piye kakung cemburu boleh, menika tandhanipun cinta. Ning nek cemburu buta, cemburu ingkang wuta menika tundhonipun KDRT, penganiayaan ingkang boten prayogi. Iya, pituturnya pesan-pesannya. Nggih pesannya itu, jadi komunikasi yang baik antara suami istri menika dadosaken rumah tangga dados ayem-ayem tentrem. Sanusuk wis rat. Injih kedahipun ngaten. Ning paring dawuh lho menyang menawi sampun krama panjenengan boten kedah kalih kula ning paling boten modele kaya kula. Kowe wajib teko nek rabine Mas Akdan. Kowe kan dadi patah sesuk. Wis ketua panpris. Monggo Mbak Limbo badhe miji sinten wae Mbak Sinta karo Mbak Yopika yo berdiri. Mbak Sinta dan Mbak Yopika. Iya, Iya, sepote. nah. Mangga ayo dadekke sepote. Ya. Luar biasa. Selamat malam Mbak Sinta, Nduk Sinta. Inggih, sugeng dalu. Siapa? Jovika. Aja om lho, kepruk kowe ngomong. Pakde. Ya pema 50 iya diundang Pak Des ra apa-apa. Ayune Mbak Mimi ini jenenge 11 12 karo Mbak Yok. Lah nggih. Dek wingi nggih story foto. Sapa? Mbak Mimin. Eh? Terus captionnya tulisannya Yovika Yovika Astabratang. Pak men aku anggere foto mesti jenengku tuh jenengku ngono. Sapa kok cinda-cinda sing ayu tak jenengke tak nggo story walaupun wong ora ndek nomorku nih tetep tak story terus. Sapa-sapa. Oh ngono ya. Nggih, menika nggo motivasi aku harus cantik. Dandanku kita itu sekarang tidak hanya suara saja nih visualnya ya penting. Apane wong didelok wis beda lho. Bedane Saka piye? pawaan karo Jovika ya wis beda. Saka Sinta ya wis beda. Saka swara ya beda. Coba muni endok ngono. Endok. Sinta. Endok. Kae. Ndok. Lho, beda ta? Andane gur sak endoke beda. Lah mergo kono duwe kok. Gubuk asmara permintaan dari Pak Tasingman. Ya. Iya. Langsung napa bawa? Bawa sih, Bawa Siti sih. Siti lan pocong to. Bawane ning Siti nggih. Dibawani. Ya dibuka sinten? Sinta. Sinta. Iya, Nak. Nyengkar nyengkur. Ya ini cilik ning power-e luar biasa. Nah iya. Diudi ya wong ayu. Injih. Dadi sinden sing ketrima. Amin. Yap. Wiwitane nyingkar nyingkur. Kok karo tukang son kaya templek men to lek kowe iki. Mbak kok ngene iki, Mbak. Mbak anu, Mbak nek wong wedok ayu kaya kowe iki ya tau ndek tengu ngono iki mosok tengu ya. Kene ya resik no. Mandi nganggo kaca kok tikon tengu. Padahal wong lanang sing ceroboh ae ana tengune. Nek kemproh. Lah, Kowe sing nek cerobone karo- tuwa kathok ra masalah wong wedok sarang duwe badal ing adus nganggo soklin kok ana kok apa jenenge? Baiklin. Baik kok baiklin to. Men nganggo sing resik kuwi jenenge apa merek ramu. Kowe wani nggodho tukang son. Heeh. Kowe engko dipateni sedulurmu lho. Sapa? Manuhara. Walah. Ya Allah. Aja, ndak usah. Aku jek pengen seduluran aku gak. Sedulurku Manohara aku yo ngapura iki mung sanjure Iku aku. gewet riyen enggak selek enggak katen iku. Walah. Apane ya lek segala elemen masuk ya kita. Sedulurku Manohara aku yo ngapura. Wah, rasido liyane iki wae. Aku jek senenge seduluran.
jejuran timbangane mung penake semene terkasane sundul langit. Pademen sisani ya. Terus Ayo Ndek Sinta. Lingsam yen kemutan Yop. lelampahan. Kowe ngaske Jovika ngono banget to, Lek. Nah kok Muka ayo Vika kok iso berkilo nek aku ditempleki wedak wis ra gelem nemplek ya. Maksudnya apa ngono lho rahasiane kan aku Lah nanti tukar Jovika iku pengalaman. pupuran iso putih ayu. Lah kowe pupuran kok kelawui Lah ya piye? makane aku apa wedake liyan nganggo pon aku nganggo kliwon aku. Kok beda dhewe. Oh alah. Udah pasaran. Pupure demit. Ya. lelampahan kang wuri Mbak Apri, Helm, aku nak wis hafal karo sinen-sinenku to. nggih. Kaya Mbak Yovika ngene iki ning ngadeg, Mbak Desinta nek ngadeg iki Pak pereng ambune iki Nggih. parfume paling murah sing Astabrate Bulgari. Bulgari. Nah, aku mau kok drama karo iki kok ambune Vanbo ya. Ngopo ora minyak nyong-nyong sisan kok. Banget-banget nek kula. Ya. Bareng yo. Oh, alah. Bareng-bareng. Anu, senangan yo. Lah, Kowe aja ngrecah lho kowe. lah bareng iki bareng wong papat to bareng piye loro mang jeneng genake sisan bareng piye papat no piye kalih menika. Ya berempat. Oh berempat. Iki nak anak didikmu kabeh. Lah ceh, kudu memberikan eksempel contoh yang baik. bocah niki nek tak culke ra tekan gone. Betul, ya. Jawab, mata ini banci tua hukumannya pirang tahun. Yuk, Ya, Ji. 1, 2, 3, 4. Ya. Tresno Siapa omong sing belajar? Sukimin. Mboten mung bedane napas kurang landung sithik. Oh iya. Wis kowe wong loro wong ayu gagen. Oh iya, wong loro ya. 1, 2, 3, 4. Ya, yuk. tresno tulus nadyanengku buk Ben ora medun iramane langsung digarap seragenan. Nggih. Terus kedua jaranan ora apa-apa. Oke. Manut kanca-kanca. Yuk coba kaya apa gubuk asmara.